sebelum nonton video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe dan klik tombol loncengnya di channel Jessi Sulastri. Mas Miko iki lho. Iki Jessi ning kene nek payu jan ra umum lho awakmu iki. Lha napa? Dina jenenge piyambak. Kuning karo podang kuning. Iki duit utang-utangan. Lah jenengan kuwi lho. Kudu dilakoni. Nek utang niku aja banter-banter. Oh, dadi ketrucut lek Lah iki kok utang-utangan lho sanjange iki. Nggih. Niki tembangipun Sri Huning kalih podang kuning. Niki garape Tayub napa? Tayub malih. Ya lho, kok sik lho, Lek. Sik pisane iki sik, kek wis. Sik lho, Lek. Sik lho, Lek. Sik lho, Lek. Oke, Pak sinten menika paring asma nun sewu? Kadero. Pak Kadro. Terima kasih matur suwun. Sisan gawene wong loro iki lho. Ayo, sis iki dirip medley wae ya. Oke. Podang kuning kok bablas Sri Huning bablase ning podang kuning. Sing ngoten mawon. Sak diseneni kanca-kanca sinuman ya. Nanti habis ini permintaanmu. Oke, Putra Wijaya. Apa? BSN. Iya, BSN ya. Sisan gawene nun sewu Mas Miko kalian Mbak Jessi ya. Pak Kadro menika ngersakaken tembangipun irama campursari rumiyin. Nyuwun sewu pangapunten. Kanthi rama langan beksan katur panjenenganipun Pak. Ingkang ngersakaken monggo sawetawis linggar saking palenggahan tumuju wonten ing sasana suka. BSN dados.
dados Sukorno ing penggalih ugi antadosaken jambining sayang pun sami kepareng nyambut damel nggih. Sri Huning dipun medley utawi pun lajengaken kalian Podang Kuning. Wabil khusus panjenenganipun Pak Kedro ingkang kajipah nyambut damel wonten ing pawon sembah nuwun. Iki ganti jatahe cah nom-nom timbang aku kudu guru.